Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Buan klepret ya men lu. Nek arah ambles bumi carane piye? Ya sepaton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati lho Gong, nek ora nyata buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Waduh, sarean Netra. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu Gong? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayale ra jama-jama. Tulung ngitung-ngitung lho. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Ya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wong. Wah. Kaya balon terus enting. Heeh. Kowe dian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes wae ya. Wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tataane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati oleh. Siap aja kuwatir, Kurdos Roma Pangga Wakut katinyo mawukyat Iro wang-wang Bung Piye ngandel ora kok Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere
ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani ro dheke. Ketitik ora ming Prate Praguta. Tak sawang Ndara Karukaca Ndara Antarja barang padha ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo, Gong yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye mulih matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di pustaka Jamus Limasada. Merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo yo. Gong, ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mingo to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar Modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek, Tru. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalé kulino ngapusi, ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi lak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe, Petruk? Ya. Soale cangkemku iku kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi, Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun, sowan Sinuwun. Sowan Sinuwun Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur Sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lak kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkene sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho ngoten pundi? Kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing migati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan, kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta, kok mlayu-mlayu. Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Aman reng tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu. Lah nek kok ngandhake kanca kerubutan kok.
Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Dewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Persi mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe urip nang alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawane karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwandarawati sing kawulane kena pegeblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panos maning jajaran cukup maning bawono. Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa." Kula dunekke ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi? Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ra dadi perange lho. Heeh. Metu njaba kula ya metu njaba bareng. Wes bingung lho do kula anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Oh, satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja adepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju petokno Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Engko muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres, tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki ta. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket. Ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja sapa? Kowe aku Tru. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae Tru. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok seno. Ya sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Ngopo Gong wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mampu. Napa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Heeh. Nek aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati.
Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Aja mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis ge tata-tata. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu wis aku mlebu ning awakmu engko aku bakal digdaya Gong wis kowe iso ngambah dirgantara kowe iso mabur ngono wae ya Gong. Oh celeng iki tak kira nek Ndara Antasena diwasar jeblok wetenge Gus apa sampeyan nemu ndi aku wis ning jero awakmu geneleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke ha iya sampeyan nang jero awakku lho oh sampeyan wis nganu cetha mbantu kula wis karo ngopo-ngopo iso keturutan upamane ambles bumi ya kelakon mabur ya kelakon iki nek tak coba ora ana nyatane tak tokke liwat mburi lho iya iya buan klepret ya men lu nek arah ambles bumi carane piye ya sepaton ngampet ambegan terus dresepke awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi hati-hati lho Gong nek ora nyoto buathukmu entuk aspal tatu tenan kowe ora medan-medani to minggat ngono wong arep jajal kok digol-goli ra gong hati-hati lho gong petroke jotos tenan kowe marai tratapane wis tak niati tenan ya wah piye Gong kahanane peteng meneng jeron bumi waduh sareane tro natap grobok aku iya aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono apa metu Gong metu oke nek jedul pripun Den mengkari munggah jedul wah nek nganu mabur sikile gedurke lemah ping 3 mabur iso mabur niat nggo nati oke kuwi papat mula cah sekolah kon sekolah kaya ora jamak-jamak tulung ngitung terus ya aku nek hitungan ora tau mlebu ya ya super 1 2 3 niat atine mabur wah dan gleleng ta mengke genti kula nggih Den ya engko gampang wah rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongane wong wah kaya balon terus ending heeh wedian golek kamar mandi sing ora ana gendenge ha sapa ngerti entuk kanugrah ya wah grimis wae ya wedhus iki padake kloset ora men tak uyuhi sithik kok terus ya wis mangkat Gong mangkat kowe rasa melu-melu ngaso ya hak tataane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa aku sing nandingi hati-hati oleh siap aja kuwatir
Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Medun landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan kenyataan Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolek ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso ora tataran. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Le nangkis telat le. Apa? Heeh.
Lho, Gong. Kok bathuke metu gedhe? Oh, Krasa lara ora diantem. mumet banget. Ndoro-ndoro piye ya iki mbelane? Gus. Gus. Ndara Antasena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut lara. Mbacut methek sirahe. Tonya Gatut Kaca itu turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya Tenan ombene oke tokke tungguri tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. aja Gong. Mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Sirahmu ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna marga layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Ayo. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candhak sirahku ngene dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning balineh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndarantarja. Kuwi kakangane Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndarantarja. Ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo jare emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku gak ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku.
kebapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong nggih Ndara Antarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis duka napa nesu karo kowe sebabe kowe wani karo Sima Mandura ya apa ora ngaku wae ora ngaku tak pateni ngaku ya tak pateni wedian kejem tenan iki ngungkuli adine sampean pun krungu kabar dereng karo apa Gatotkaca wedi kali kula lho adikku karo kaca wedi karo Bagong weh iki jeksane Piyayi Blitar niku asli aku ora goro kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak terus kula pindah nggon le turu adimu wedi ning karo aku ora bakal iso selak kowe mesti bakal tekan ning pati ayo diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa oke ora masalah neng ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati manut sirmu piye kula manut ora minggat sembur mlonyo awakmu melek lho iya wis mulai idon-idonan iki sampean apa iso nyembur anggap aku ora iso nyembur ayo didu upasmu karo iduku ampun ndi kene marganing patimu pangga tak ayoni Antarja Sambatos nyembur kok ngidoni wong nyembur kudune ngono kok saisaku panas to dadamu kena iduku lah dalah lah kok nyolong pethek ing atase Bagong kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja ora panglik mesti ana sing bantu karo kowe Kang ngrasa melu-melu perkara iki nek Kakang arep melu-melu perkara iki aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani Kang tak hitung-hitung sing luput Sima Mandura dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang apa gongkok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system ora kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu ha iya wah kowe gleleng tenan iki arep pirang dina ning awakmu ya Gong ora arep takon metu kok oh arep tak jahiti kabeh mbur dondomi men ra iso metu apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok metu karo-karo karepku dhewe padha kula ya ngono lha ya ora iso dipaksa kok ya metu ya emoh aku ya ngono metu karepe dhewe kok ya Tru lah iya kabeh ya dhewe-dhewe kok ya panusmaning jajalanat iblis lanat Bagong ponokan Petra ora minggat sing arep aku glandang mengko jebol mlayu Tru
nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggere kono kae ora ana wong wani nyedak. Manis-manis jalan suwene Bagong. Petro ora mikir glanjang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Jiwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni kok piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang Nek pas kono nibake nenggala nyotamparana beles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamu Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Wis ngene kok bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane Nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani milara dosa mergo kae pepundhenmu. nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane Merem. Nah, Meremo. wis ya. Karang telapuhane iki ciyute. Nek merem ki mung separo. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut wae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasan ing dat kamurwing dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru. Dile pengilonmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik aja. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae ta. Ora ya tak antil mutar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uise. Waduh. Wah, terus uise. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggur. Anakku nggih.
Anakku wong Cendora, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petro jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro Kandang. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, adalah Antasena. Apa Pakde? Kowe edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan wonten dawuh. Wah, adalah ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Nyai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Edian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara Adi Kunjodipati, mula ora jenemokane Antasena iki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Lho. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nang. Ya sakarepmu. Antasena, piye Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Surawarta Jawrata manggen Baladewa. Ini nyata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru. Iki mergane patimu gugung arep iki. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gugung arepe dhewe buntu Petro dalane. Awak mungsuhe teng mriko kok mlayu mriko. Edian arsa manijat ring alam jagat kang pinunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panus maning jajaran ebel iki aku kok ngedep kaca iki piye? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah setan ora.
iki Bagong iki Prabu Baladewa. Kowe sik ngembah iku nggawa apa nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek melinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugluk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho ayo. Iki nyilene Bagul Tegan. Kowe apa aku sing tekaning mati dereng mati mati. Iya iya. Mati ora ya. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta Setyaki wonten timbalan nalika semana pun Kakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ing negara Ngamarta. Nggih. Mae lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu negari Ngamarta Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Iki kok ana lakon sing aneh-aneh iki. Aneh-aneh kados pundi? Marata gage maju. Wonten menapa Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Wis akan dawuh. Sawetawis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Dalah. Yayang Ling Darma. Kresna kula wonten maring adawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Prabu Ladremut, Prabu Ladremut, kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Prabu? Iya, piye? Piye Kresna? Kowe saka ngendi Kresna kok isih gabres? Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngrungokake aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu Werda. Kadang Mendha. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusura tatanan manusura jajaran ing atase derajate aceplik kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndrawati. Setyaki wonten timbalan Mandura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki narya nambak rengganing projeng Ndrawati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndrawati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba.
saka negara Ndrawati. Mengkono to Yayi? Inggih Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah setan mbok kuwi menungso kon salin sik kuwi. Kuwi kon salin sik kuwi. Dirajate aceple kok ngembari parang nata mantura Prabu Ladewa. Koko Prabu. Piye Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane piro Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndrawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi-wingi. Lho. Maksudsu? Maksud lu. Kowe Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo salin. Salin no. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lha iki ngestaken dawuh. Setyaki Wonten dawuh. Antasena kok rene Ngestaken dawuh. Antasena, Piye Wadi? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakdi mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakdi kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndrawati. Ya Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure Batur kok ora gelem ngalah. Antasena, Piye, Pakdi? mikira jangkae kae. Ya narto jangka. Lho, kuwi para Antasena mbombong kuwi. Antasena. Piye, Pakdi? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakdi yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis mengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Panakawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi malu yen arep ana Majati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndrawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Nek tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngedangkeng nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndrawati. Mbuh sampeyan mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndrawati.
Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndrawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Kok Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mula menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndrawati. Lah, aku mongko ora amat Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen pustaka Jamus Liwasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung ing wujud Nata Ndrawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nendi? Truk. Nene Truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndrawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng cenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Mriki ngestaken dawuh. Kok ora Bu Mandura kepareng kala nggalang mripun wonten Garing Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana turbusaning satru telik Mangindrajala ing Maraja saka sela-selaning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal ning Karangkadempel. Monggo sinuwun kula jagaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya. Sumayana sumawur
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Nolo garing dalem ndara ana kon Petro wonten timbalan Gus Bagong dalem apa ya pancen kanane bapakmu kaya mengkene iki nganti ora mubah ora musik nggone nandang raga kula piyambak malah bingung kok Den lihat jeng ngrangkani bapak niku pripun monggo ya nek digotong niku ya abote ra jamak-jamak arep dipresake ya wong ya menelan biaya yang terlalu banyak monggo kula kalih Petro kalih Bagong niku wong sekeng ning ra pun wonten ngendikane bapak nek panjenengane niku nuwun sewu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 sinambi mun di Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mengke enten ature bapak sing ajeng kunjuk ngersanipun ndara-ndara Pandhawa. Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen pancen panjaluke Semar perkara Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada ora susah dadak walang ati. Mara kaki Pustaka Jamus kelima sada ingkang mbok gawa marang Projeng Darawati tumrap aturna Kang Semar Badranaya. Werkudara sing awas paningalmu Yayi jejering satriya aja gumampang siadi ngadepi lakon kanthi netra lahir nanging gunakna netra batin tegese piye tegese pun Kakang ora mboyong Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada pun Kakang ora rumangsa kaparingan Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mbok menawa siadi wis tanggap apa kang dadi kersaning pun Kakang kang mangkono iso dipesthekke lamun Pustaka Jamus kelima sada ilang digawa nata Ndarawati ing sejatine dudu pun Kakang Werkudara. Pramara mangos swamya ngambrang kati karunaning kaswase yaneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maca long lalu mangulati apa pancen bener mangkono Yayi yen pancen siadi kurang percaya lawan apa kang dadi aturing pun Kakang Mara Gage Arjuna wonten maring adawu ora usah dadak wedi kangelan dina samengko Dimas wis presa dhewe lamun pun Kakang ora mboyong Pustaka Jamus lima sada Kakang Mas nyoto ingkang sawetawis sarawipun Koko Prabu Ndarawati kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kakang Mas Jodimati nyatanipun negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta Pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada. Wah, yen ngono pancen bener. Apa sing dadi ngendikane barep kakangku? Yen ngono aku keluputan perkawis nganti aku tega nundung kelawan Sedewa. Werkudara, agahan datan pepitung wekasan keseluruh dalan sing kleru. Iya. Aja banjur wisuh lumung ngentasi perkara. Tegese piye? Ayo digoleki Pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada. Kinarya waluyaning Kakang Semar Badranaya angka 2. Siadi wis wani nundung lawan kadangmu si Sedewa. Sedewa kudu bali ki nangka dadi jangkeping Pandhawa 5. Wah, Dipol aku njaluk pamit tak rampungane perkara iki. Kakang Semar aku nyuwun pamit Kakang Badranaya. Aku nyuwun pamit Kakang. Kresna sinayang manggel.
Atmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuniran padha kadang ing Koko Prabu Arjuna piye lajeng badhe wonten pundi anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada nyatanipun ingkang sekawit samya wuningani bilengkeng ngasta pustaka Jamus Kelima Sada paduka Kanjeng Koko Prabu mboten nyana bilih menika panjalmaning mengsah ing namung badhe damel ringking para Pandhawa. Wah, Kresna Balagage wongakno Prawana Jati Bresanana aja paesan yen pancen ngerti dununge Kresna ing mboyong pustaka Jamus Kelima Sada kowe ora usah dadak mangkat aku ing bakal wah ngodol-odol wetenge menungsa ing memba Nata Ndarawati. Werkudara Arjuna wonten pangandika ing adhawu menungsa tumitauning Madyapada diwenangake mbudidaya mula pinaringan akal pikir lan kasantosan sayekti mung supaya menungsa gelem budidaya kasinggihan mekaten lajeng keparang paduka Yayi siadi liwata ndedaratan pur kakang bakal ngambah dirgantara mbok menawa kanthi srana mengkono isa pinanggih kelawan ingkang Denupadi monggo Koko Prabu kula dherekaken ayo Yayi Janaka. Kuncing langit kelap-kelap katon lirkin canging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias balewur ila jagat diwa bathara jagat pangestu ngoro pola dalah mulata mula Yai Prabu Darma Kusuma nganti ora pirsa terus jatine mana menungsa ingkang meba marang Nata Ndarawati. Ayo kowe aja mati tanpa aran ngaku arep mlayu menyang endi mesti bakal kecekel dening Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa wani mimba marang panjenengan ingsun? Iki Nata Ndarawati. Ing saknyatane pancen nangka dadi ratu pengayomaning para kawula sak negara Ndarawati. Lah kok dadi ana wong kang ngaku marang Nata Ndarawati. Ing menungsa aja paton bisa ngucap kowe ingkang memba Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora mbok ulungake marang Nata Ndarawati. Apa kelakon kira-kira kowe keduga ngungkuli marang kadedaning Nata Ndarawati? Aja sumbar, aja pamer. Yen pancen kowe didarbe niat bakal ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ayo, gage tandhangono Nata Ndarawati, aja ngaku Ratu Ndarawati kowe.
sing langit kelap-kelap baton rekin saking risang mawe gandrung ing waladara tanpa taliwara kowe nyempalane lawan Tandrawati Arjuna dasar para nyata lho ora basa arepun ngakang ora usah dadak kowe kekudung marang Tandrawati ora mbok balekake pustaka Jamus Klimasada ora tak longgo parung waduh mati dening aku ayo entekno budimu gane atiku wah mati kowe ayo amuk legane ati Kakang Mas mboten kinten babar pisan menungso ingkang mimbana Tandrawati panjen kasulungan kasekten linangkung bebasan nadyan kula sampun ngetok dhateng karosan duwe ngesok dhateng pusaka parandene gagar wigar terantuk karya wah tumandang tanpa mbok pikir kaya ora ngerti lan napa kowe lali yen to Kresna ingkang kae kedunungan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada aja waton tumandang ning nganggo petungan kaya bocah wingi sore wangune pancen wis diniati pendrongane bakal ndak po kelawan aku yen aku sinengguh Ratu Ndrawati ingkang dudu saknyatane Werkudara iya balekke ora pusaka Jamus Klimasada ora bakal tak balekke taunana windanana kuwi dadi gaduhaning Nata Ndrawati wah edan oh ayo kakangku Werkudara piye mara kage Mustya Senjata Cakra Kresna ingkang nyolong pusaka Jamus Klimasada tibanana Senjata Cakra Werkudara piye yen pun kakang nggunakake Senjata Cakra tak nggo mateni karo Kresna kae mau nanging Kresna kae mau ora bakal tekaning mati sebab apa kowe ora bakal tak kandhani nanging mung bakal jumegluk mawa swara ingkang banter wekasan nggorekake bumi separoning jagat iki bakal sirna merga kekuwataning Senjata Cakra ingkang tempuk lawan Ratu Ndrawati kae sebab piye ora usah takon werna-werna tak golekke jago sing iso ngalahke Ratu Ndrawati kae Werkudara
swobang wangaruna katinetraning angga rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ing jagat pesaning Bathara Bathara jagat iki ana wujuding pandhita muda Penemban sampeyan kuwi peparape sapa pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebaraten sinuwun ing pundi papan dunungipun inggih mriku dedhipokipun ingkang abdipun kula peparapmu sapa Penemban menawi paduka ndangu kaliyan kula pun Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma inggih mila mekaten paduka sinten Prabu Kresna. Lho. Mila dalah. Kowe wis ngerti karo aku? Nun inggih sampun. Ing ngageng inggil mboten pangling menika Raden Werkudara. Ya. Kowe ngerti karo aku. Ngumandhang kondhang asmanipun Raden Werkudara mila nyuwun pangapunten menawi kula peksa tepanggilan panjenengan namung sak mangke goreh orongeh penggalipun Raden Werkudara mboten jenak tuwin tansah kabebidung dhateng raos lepat ing nggumana musik wonten saklebeting manah lire piye kowe kandha kaya mengkono krana Raden Werkudara sampun tega lan mentala nundung dhateng kadang tarunanipun inggih menika Wragil Pandhawa namipun Raden Sediwa. Wah, ngerti lelakonku. Inggih. Nyatanipun Raden Sediwa menika mboten lepat. Raden Sediwa namung kepingin anyandhet pustaka Jamus Klimasada anggenipun nical. Badhiripun beta dening Nata Ndarawati ingkang saknyata menika panjalmaning mengsah. Mila tumuli adreng anggen paduka kepengin sanget anjunjung derajating Nata Ndarawati nanging Raden Werkudara mboten priksa menawi Nata Ndarawati menika sesinglanipun tiyang ingkang kirang tanggel jawab wekasan sakmangke negaring Amarta katingal peteng krana pustaka Jamus Klimasada ical wondene Pandhawa gutang kantun sekawan krana mindranipun Raden Sediwa rak ngaten tura lampanipun tobat lah iki nang pendhita enom kok pintere ora jamak nganti sombatang lelakon wiwit purwa madya lan wusanane nyuwun pangapunten sinuwun boten ateges kula pamer namung saknyatanipun lelampahan ingkang lumampah kados mekaten lumadining lelakon wonten negaring Amarta ya yen ngono aku ngaku marang kapintramu Penemban ning aku njaluk karo kowe mbok kowe kuwi gelem nulungi kalan aku paduka sinuwun kepareng badhe menapa aku kuwi duwe mungsuh mengsahipun sinten tanpa beda kelawan aku wujude Nata Ndarawati namun kowe iso mateni Nata Ndarawati ingkang dina samengko iki pancen nggawa pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada lan gawe srana balining pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada kowe nyuwun apa wae mesti bakal tak paringi kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa namung kula menika pandhita ingkang nglampahi tapa ngrame kula nuwun sewu sinuwun kula menika tetulung dhateng sak pepadaning gesang mongko tanpa pamrih paring payung tiyang kudanan paring sandang tiyang kawudan tuwin paring tedha tiyang ingkang nandhang kaluwen monggo menika kula tindakaken tanpa gadah pamrih menapa kemawon ngono inggih lah terus mboten lajeng paduka ndangu lah terus kados mekaten menawi paduka badhe nyuwun tulung dhateng kula sampun ngantos maringi menapa-menapa menika kula tindakaken ginakaken darmaning kapandhitan kula Dewa Kusuma wonten dawuh wis gage ora sandadakaken gunem tanpa guna mara mangkat Ratu Ndarawati ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada sirnana nun inggih ngestaken dawuh sinuwun kok malah tumuli kendel mboten agi-agi sumusul dhateng pandhita menika wis to percaya aku Kresna kae mesti kalah liripun kados pundi apa to sababe pandhita muda iki mau katone durung ganep ngelmune
sarta durung tatas buntas kawruhe ewadene lha kok iso mbatang cangkriman sarta lakoning Pandhawa komplit-plit wiwit sore mau tekan saiki. Sebabe apa ora Kudara? Ora ngerti ya. Lah kowe iki senengane ora gelem mikir kok. Kowe tak kandhani ya, pendhita iki mau ki dudu sapa-sapa. Sapa? Niatmu golek sapa? Goleki pustaka Jamus Klimasada. Sawise pusaka ketemu, goleki adhiku Sedewa. Mengko nek nganti pusaka ketemu, Kresna kae tekaning mati. Ya, pendhita iki mati sampyuh karo Kresna kae mau upama le. Ya. Kowe rasa goleki adhimu tekan ado-ado. Sebabe sing dadi pendhita iki mau Sedewa. Wah, setan. Teko iso batang cangkriman jebul Sedewa. Kowe ning aja tok seneni, aja tok dukani. Pancen niate Sedewa kaya ngono nyelametake kana negara Ngamarta. Werkudara ayo diawat-awati adimu lanang. Wah, iya. Kinata Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Peparab Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma? Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ora mbok balekake aja takon dosa. Kelakon tak kendharat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo cobanen nata Ndarawati iso ngasorake aku sasati sanjara langit kowe Dewa Kusuma. Keket genya panca bakah niki Sang Begawan Dewa Kusuma lumawan Nalendring Ndarawati parandring mangke paringi jawata kaya telas tulising titah kekalih Sang Dewa Kusuma babar sedaning wujud Raden Sedewa nata Ndarawati babar sedaning wujud nenggih Sang Dewi Kanastren mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mati aku. Mangling pukulan Bathari Kanastren Ki Prabu Ndarawati yo jagat dewa badhe jagat pangestu lajeng keparingipun kula badhe nyuwun dawuh menapa ta sababipun dene Eyang Bathari Kanastren nilar karang kadempel lan dadosaken roganipun Kakang Semar. Ya mung merga pepinginan ning Kyai Putra
Badranaya ingkang satemah kebangeten nggone menggalih satemah nandhang raga tumuli dawuh kelawan aku yen to bisa Newaluya yen to isa nglumpukake Pandhawa sarta mundi pustaka Jamus kelima sada ana ing Karang Kadempel Kaki Prabu Ndarawati syukur yen to Pandhawa wis ganep malah aku ingkang bakal boyong pustaka Jamus kelima sada katur ngersaning Kyai Badranaya menika langkung prayogi Werkudara ayo ya Koten prayitna semuriris seka balik titiyani Gandayani ing Kakang Semar aku ingkang wis prapta ning Karang Kadempel Kakang Nayantaka Pandhawa wis komplit Kakang wah Dipol kowe Maria kowe Warasa Kakang Semar aja kaya ngono Kakang mesakno marang para Pandhawa Kyai Badranaya kula ingkang garwapun kanastren Kyai kula ingkang ngaturaken pustaka Jamus miang jimat kelima sada katur jengandika Kyai saha kula ingkang saged ngrawuhaken pepundhen Pandhawa jengandika Kyai Semar Greka Kyai Nayantaka kenang apa Pak cangkeme ditutup tawon apa Pak kok mecucu bah blegek kekugek sadulita mel matur nuwun sinuwun ana apa Kyai teka sampeyan nandhang ruga Kakang Semar ana apa Kakang Semar Semar ning apa kanastren matur nuwun ya inggih sami-sami Kyai. Ora ana gunane aku kongkonan babi-babi. Ora iso do ngrampungi pakaryan. Oh. Ngerti tak tekek. Ya aja kok tekek ora. Barang waras cangkeme elek Semar ki. Anake dunake babi ora. Mergane kowe dikongkon bapak ora ngrampungi karya. Lho sing iso nggawa Pandhawa rawuh mrene ngaturi rawuh Pandhawa rawuh mrene malah Kanjeng Ibu. Ibu sapa? Lho kuwi Kanjeng Ibu kuwi, Ibu Kanastren. Kuwi ayu ning lamur ya. Lho, kok lamur? Kok gelem ro semir? Wong tuwa kaya ngono kok bojone ayune ra jamak-jamak, mbok mau tekak, simbok tak pek. Wah, edan kowe ra.
Apa ndur mbokne dhewe arep dipek. Cah nekat e. Nekat ra yo ora banget. Kakang Semar sejatine darbe panyo napa? Budaya menika panggenan ingkang sae. Budaya unggah-ungguh, budaya tata krama, budaya menika saged ngraketaken pasderekan. Luhuring negari menika gumantung wonten budayanipun. Iya. Mula janjane kula mung kepengin bangun wujuding wewangunan ingkang mriku dados ajang anggenipun sami olah budaya lan seni. Wah, candhak lakone wisan. Wis. Kapomu kapan we? Niku Ndara. Supaya tiang-tiang Amarta menika nuwun sewu ingkang kagungan lan budaya menika boten lajeng sami mapan wonten papan-papan ingkang boten sakmestinipun nanging dipun paringi wadah. Wonten ing mriki saged mekaraken pikir mekaraken tumangkaring budi supados seni lan budaya wonten negari Ngamarta menika saya ngrembaka, saya sae, budayane ya apik, budayane tata krama ya rumasuk enten sanubaringipun para kawula sak negari ing Ngamarta. Iya, Kakang Semar mengkono nggih. Ning niki pun terakhir mawon nggih. Niki keri dhewe kula kudu mbangun bab sing boten enten sambung rapete kalih pewayang. Cukup niki pungkasan enten sing nyuwun lakon aneh-aneh kula ora sida mayang mawon. Ndas kula mumet wit sore. Ora iso mikir sing werna-werna. Sing wangun ya lakon-lakon sing maton mawon nggih Ndara Werkudara. Iya. Nggih ten nggih? Iya. Lakon aneh-aneh sesuk nek ana wong ngresmekke dalan Semar mbangun dalan nggo nglindes ndase kuwi ora nesu oh ya kudu nganggo ngono kuwi mugi-mugi lestari saklaminipun rukun saklaminipun tentrem saklaminipun Ndara.